Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya tumrakke prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yo. Matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange Mbok Limbuk. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene Bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yak ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Niku intinipun badhe sungkem. nggih, badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringen. Nggih. Wow, kok lek upamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun mboten tanggapan melih Mas ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula clontengi namung ngoten Mas. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Piyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku Alhamdulillah. nderekke Mas Guritno, Leres. nggih nderekke Mas Ipung Purbasasangka, Mbah Leres. Yatno. Leres. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Iji. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Bathari Komoratih, jenengan kaya komodo. kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Pokoke minded kalih wayang nggih. Nggih, mula Pak Mujita nuwun sewu ora ndudohne pangkate. Mboten ndudohne derajate, mboten ndudohne donya panduwene ning Pak Mujita niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan Wah, kok Pak madak-madake Mujita. Pak Mujita? Pak Mujita ki najan seorang perwira, nuwun Nggih. sewu lho, nuwun sewu lho, biasane niku lho pun gadah embel-embel niku
dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujito mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Aku budal ki ya gur celono nandeg nganggo srandal jepit klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujito ngopo monggo Mas wajane teng wingking didilati. Kok ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Pulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Loh. Lah sebabnya lah kebanggaan to iso foto kali gareng. Walah wong memorine wis bak lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full, Mas. Wau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer-wer bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula Mas wau. Jenengan nggih kali bayi. Lho. Wah, napa meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik, teng kula seneng. Bareng to wong meteng Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula njenengake nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Saged sowan derekne panjenengan Mas Cahyo Kuntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa Mas. Muga-muga ora keluwian ya ora kekurangan. Amin ya rabbal alamin. Tata cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Batene kula lali lho Mas, asmane lali. Megakno kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho. Pak Mujito, Mas manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Wah, nggih. Temanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahyo. Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek dedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula dongakne dulur kula lanang dulur kula wedok anggenipun bangun Bali Wisma muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung okeo rejeki panjang yuswa. Amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan langgih anggenipun bebrayan langgih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to Mas. Wong guyub rukun alhamdulillah wong jenenge paugerane wong tua Mas nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngapa kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngapa ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Lah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Kula mlantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Loh. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang nadyanto wong wadon ayu digelar teng jagat piye carane awake dhewe tetep
menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sakjane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Pripun? Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning dinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun temenan. Wah, Ketok nek mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Medion kula gandeng. Nggih. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh, padahal niki kula nggih nyambut damel Lho, sampean kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampean duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu, Mas. Nggih. Kula jukuk ning ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, nrimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho, Mbak. Yo, Dik, awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Kan nggih ngoten. Dawuh leres.